bagusan. Rugino. Wah, apa ya ki gawe video klip ya dhewe ya. Iki latihan. Iki latihan sok gawe video klip ketoke ning ndi? Medane ning ndi enake? Ya ning kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong numasane lagu ki guyangan lho, Mas. Ya tapi kan pasangan, couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guyane gawe video klip. Wah, modon ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus saiki nyungir. Terasa lebih indah. Ngono ya, Mak. Agama karo budaya kudu mlaku bareng, aja ditabrake mengko mundhak cawuh. Ya ngestokke dawuh. Dibawani langkung rumiyin. Sumangga ya dipun bawani Dandang Kula Pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata mengko tibake pepiling ya, Nok. Ya. Mangga, Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapa Lurah, Bapa Nyata. Kang sarta sedaya panitia mugi saged adamel karenaning penggalih lan saged dadosa jampi sayah tombo kesel. Monggo dipun lajengaken, Mas. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu rukun Islam kaping 3 napa, Mas? Ramadan nindakne poso terus papat zakat ping 5 ngibadah haji. Menawi sedaya rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame dos pundi, Mas? Rukun Islam sampurna. Ya, tibake ya, Nak. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Coba kaya ngapa? Dadekke ya. Ya.
nindakake anjen wis kumandang wayahe sembayang natapi batin dawuhe pangeran salat dadi jagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen bersama subuh duhur lan asar salat sayang ingat doake tindakan magrib lan nisa jangkepe ayo dewi sampai salat sunai ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedherek sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kabeh iso munggah swarga subuh duhur lan asar salat sayang ingat doake magrib lan isak jangkepe ayo dewi sampai salat sunai ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedherek sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa bisa munggah swarga Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung ya lumantar channel YouTube ngono live streaming Asta Brata Media ya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi utawa TKP, ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang sarta pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media juga memonitor para warga masyarakat Weru kang sarta Mbulak Mojo anggone kagungan kersa bersih dusun bengi iki. Ngono ya, Mak. Menyelam sambil minum air, ya diwaca dhisik ana layang sing tumibeng pangkon. Ngono ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Panggih malih dalam rangka bersih dusun Mbulak Mojo lan Weru. Kelurahan Wrongotok Kadipaten Nganjuk. Kula nyuwun gending ya. Bawa palaran langgam ngimpi. Loro ki apa ki jagat wengi ki apa ki. Terus telu ninggal katresnan Persi Samboyo
Kang Sarto ingkang pungkasan podang kuning. Ya. Gending menika katur para pamirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurna saksampunipun bersih dusun Bulakmaja. Weru masyarakat diparingi sehat wal afiat, panjang umur, banyak rejeki, dipun tebihaken saking musibah, sengkala lan penyakit. Wassalam saking menika seksi wayang kulit. Oh ngono ya, Mak. Ya dipinangkani, sing kira-kira kanca-kanca iso dipinangkani karo gegojekan karo mlaku ya, Nok. Yo, Mbak Manohara katuran jumeneng. Oh ngono ya, Mak. Serampatne ya, serampatne. Iya, ben anu golek keringet, Nok. Ya, Ayo Mbak Manohara katuran jumeneng ana ing pepanggungan. Ya, coba kaya ngapa? Cerat. Alah, alah. Alah, alah. Iya. Awas. Iku kayong yones ragamu, saya nambahi wangun, dasar ayu renceng kuling, oramu kalatiku jadi komeng, masaku setipe aku wis priwon, tak tetapnya kangen kulit awaki. Sekali lagi. Salibung tresnaku tak bisa lali. Lho. Waduh, jan luar biasa. Jan lembek solek joget rumangsaku lek ketok lek wanita feminim. Iya. Wilujeng dalu Mbak Yu Manohara. Iya, Iya, kuwi mengbuak apa jane? Ketutan rambut apa piye guys? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam, Mas. Wah. Lah nyapa trayo lanang kok diguyu ki lho. Lek mlaku timik-timik Ngapa, Mas? ketok feminim lah kok selamat malam. Malam, Mas. Lah kesuwen to, Mas. Oh kesuwen. Wong kene iki macak wedok kaya apa? Aku nang kono diceluk Nur Jainul jeneng. Ora ya damput wong-wong iki tra ya. Ya ngaten niku ben akrab. Akrab ya akrab, Mas. Delok-delok to. Oh nek kadung macak wiwit sore ya. Nek macak wit jam 3 Wah. Untuk menghibur warga masyarakat Weru-Weru Bulakmaja nek macak nanti jam 3. Jam 3. Ngono kok diceluk apa wong? Jainul. Bah, nemen gitu. Lah malah cah cilik-cilik malah gumun aku. Piye cah cilik-cilik nyapa? Kan aku dikawal karo apa ki jenenge? Anu, Panitia- polisi. panitia karo hansip-hansip to. Lah cah cilik kemuni ngene to, Mas. Lho banjine kecekel jenenge. Siamput to. Kena garuan. Wong arep menghibur kok malah Lho jare kecekel. banjine kecekel Ya, jenenge. ya. Ora apa-apa kan cah cilik urung ero. Ora apa-apa, Mas. Innallaha ma'asabirin. Artinya apa, Mbak? Wong sabar ditek-tek kancane. Wong sabar kasih Gusti Allah. Nah, Oh iso iya. ditek-ditek kancane iki lho Wila maksudku. wila asline. Asline ngono. Oh, nyatane ya ditek-tek tenan. Oh nek karo Mbak Manohara aku rawani ngideng-ngideng. Iteken, Mas. Melah. Iteken. Ide kok malah mentok dobel ngono lho. Oh, wis tau delok metok dobel. Ya kira-kira jari wong-wong kae. Iki kok kurang penggian tanggapan wayang laris kok delok metok dobel iki lho. Kowe iki nek gak delok ek-ek mesti delok ngono kuwi.
Ngawur. Kulino. Maksude kula niku mboten tega ngidek-ngidek sampean. Merga kula ngrumangsani, Mbak. Oh, Dalang nggih, Mas. Akbar dan Mbak Manuhara itu paribasane senasib serumpun sepenanggungan. Di mana ada Dalang Akbar, Di situ ada Manohara, makanya fans dijenenge Manak. Manak. Manohara Akbar. Iya. Nah, jangan wong ora iso manak, penting jenenge Manak. Manak. Manak itu singkatan Manuhara. Manohara Akbar. Iya. Ini ben roh masyarakat Meru Blak Mojo ben roh. Tenan, awake dhewe yo nganggo gawe single lagu sing anyar ya Mas ya. Single lagu dicoba boleh? Boleh kapusan Aku banci. bagian apa? Nyekel apa? Oh, sampean ecek-ecek. Ecek-ecek yuk, kene. Ecek-ecek kene. Nah, Nah, ya lagi iki dalang jak ngamen Ya, ya. Terus ya asline ngono kuwi ya. Piye? Ayo Mas. Alon-alon bas karo tipung. Bas karo tipung. Iki jenenge shop ra to. Kayak ngene lho, Mas. Ngene. Heeh. Kok ramuni ya? Kok ramu jajal setengah. Aduh. Ngawur. Sesat kowe iki. Ya ampre munine iki piye? Ngono kok ya aku manut ya. Lah salahe wong goblok kok. Hei. Ya kene. Kayak kamu kendang karo? Lah nek ra goblok nyapa? Kenapa? Oh, tanggapan dibatalne gelem. Asu. Ayo. Nek ora sagone ndine, Dei. Wis ganjinge iki. Ayo. Adekno nolak telunggon. Ayo Mas. Oh enak ya. Ayo ngetan Mas. Tuh. Jentit Ya. Manohara. Jentit Nyah. Manohara. Jentit Nyah, Mas. Manohara. Jentit Nyah. Manohara. Jentit Entekno. sik to. Kapan nyanyimu itu? Lagu ki ngarepe senggaan sik. Kok senggak nyoh. Senggaan ki ampreh menarike penonton. Dadi wong delok ki, wong ngrungokne ki ben gak opo kok lagu ngono. Oh ngono. Berarti ben gak bosen, intro. ben gak monoton. Ah, intro. Tarik. Ayo Mas. Ayo Tris. Nah. Enyoh, Mana? enyoh, enyoh. Manohara Akbar. Entekno. Iki lho, enyoh, entekno, enyoh, entekno, enyoh. Kok iso malah kaya apa kuwi mau kaya blendet macan. Lho, artis kuwi Mas, penyanyi kuwi ora diselingi joget dikira kuwi engko patung. Oh. Ngono. Lah maksudnya kok ora masuk lagu-lagu kok nggur nyoh-nyoh karo. Cek urung masuk makane masukno. Oh, iya. Ayo masukno kene. Lewat Ayo. ndi lho kayak. Nyoh. Lah karek kowe mlebune lewat Nyoh. ndi? Lawang ngarep kok lawang guri kok. Kuping. Nyoh. Nyoh. Kurang ajar. Ayo toh. Aku serius lho iki. Lah kok iso kuping barang iki nyapa? Maksudnya kudu ngrungokne bass karo kendang ben iso masuk ngono lho lagune. Tak tuk dentit yo. Nyah. Iki lho. Nyah. Nyah. Edang nyanyi. Kalem-kalem aku cek perawan lho Mas. Iya. Karo perawan ki yo ngene iki kok yo. Perawan asli ya? Perawan leh murep. Perawane Lho murah. perawan mau buntet tok. Iya. Yo tarik, Tris. Yo. Ayo Tris. Nah. Ngetan-ngetan ning guyangan sik Mas, mampir yo. Mana? Asik. Angulon Persembahan mana? neng wilangan sik Mas. Golek apa? Golek bakso. Terus bar ning Wilangan? Neng guyangan Mas ngetan. Golek apa? Golek bakso juga. Apa nek wong bakul bakso ning Wilangan? Enak. Ayo. Yo masuk. Aku kampus. Aku sapira tenagane Mas. Cek. Lho, ngenyek sing ibut ngenyek. Oh ngenyek kowe, Tris. Ngenyek Ngenyek kowe. kowe. Tak dongakno ireng lho terus kowe. Oh wis ireng piye? Rasa mbok dongakno wis ireng kok. Rasa mbok dongakno wis kaya ngono lho. Iya. Tarik Sutris. Yo. Aku kapusan karo bensin neng guyangan Mas. Nyoh. Tak wei sewu aja bol kliru atusan rukino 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 ruki. Kaya ngene dadak nggih singkatan Manak Manuhara Akbar iki lho. Lah nyapa? Nggur lagu kok nggur Rugino. Ya rugi arti wei sewu kliru atusan kok. Pito aku tak mau. Oh ngono. Pito meng?
Aku kapusan karo banci neng goyangan. Terus Tak wehi 1000. Terus? Aja bola keliru. Aduh, kasihan deh. nyungir to. Salam-salam sik to. Cek to, aku ki ya anu apa ki jenenge? Apa lah? Wong kene ki menika desa napa, Mas? Dusun Weru dan Bulak Mojo. Dusun Werung Bulak Mojo. Alhamdulillahirabbil alamin. Acaranipun apa, Mas? Bersih dusun atau nyadran? Bersih dusun. Iya, no. Ora desa ya, Mas? Dusun. Bersih dusune wae iso nanggap wayang lho. Loh hebat to. Alhamdulillah. Ki Dusun iso nekakne. Mas Akbar Terus. iso nekakne banci. Ya ora ki ya menghibur Mas. Menghibur, ini ki, ya. Aja didelok bancine didelok lho. Aja. Lanange. Iya. Mulai salam-salam sih. Alhamdulillah Mas, hawane sumuk ya Mas. Sumuk. Mari aku kulina di luar negeri Mas. Mbak Manohara itu Iya. kesehariannya beraktivitasnya itu di luar Di luar negeri negeri ya? aku baru kali ini di Indonesia gitu Oh, loh. nah kemarin-kemarin di mana? Luar negerinya. Di Gaza. Gaza perang kuwi iso. Oh, alah nyindeni wong perang ben tentrem. Oh iya, bener kuwi. Terus. Agak nyanyi. Apa mau teyar mulai aku. Wah, aku kok. Yo, salam-salam. Ya Mas, ya salam-salam alhamdulillah. Yo. Kagem warga masyarakat Weru Bulak Mojo. Warung Bulak Mojo mugi-mugi sak badanipun bersih dusun nggih Mas. Sedaya masyarakate kula dongakne panenane melimpah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Nah, ngono lho Mas. Iki Sehat agenda walafiat. rutin tiap tahun. Alhamdulillah.